Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mbak Putri mau diajak jalan-jalan, gak jalan-jalan guys. Tapi dolan ning gone dulurku guys. Omahe Kedunggalar, dulure Pak Ais. Iki lanjut perjalanan. Dalane bosok. Iki untung gak udan guys, nek udan mblotong dalane. Gak iso lewat paling. Halo guys, dan ini sudah mau sampai. Kini bawah Gunung Lawu guys, gunungnya ra ketok. Mergo mendung guys. Jadi nek omah-omah ning kene ya cocok. Cedak kota. Niki ndi Pak? 12. Jaduk. Sidik engkas. Oh, siapa, Mak? Dokter Wanto. Aku rene kagak yo terakhir ambek kayak dadi mantene sapa? Dadi mantan itu apa? Lah seneng Korea ya wong kuwi. Lah bojone. Jogorogo ya dak tengah jam paling teko. Saya wis ning warung apa urung? Warung ngarep iki. Endi? Warung kono. Angkringan ku. Lho jare wonge ning kok Serambang warunge. Pindah rene. Tutup ini kok. Enggak. Iki rik. Tutup. Wah, apik guys pemandangannya guys. Endi? Tuh. Ngori ngerong. Waduh lah. Wanto. Kono. Iya kan. Cucu Wanto. Yo digotong ndek ben mah dipikul. Iya. Gunung Lawune ra ketok guys, iki nek wadang lu apik. Ini hujan. Ya udan lah. Satu omah. Full omah. Dan ini sudah sampai lokasi guys, Lomai. Kanggo tanduran kau kene. Metu bengkangan omah. Nandi? Masak iki metu. Biyen tanduran wakih guys, endi?
Wulan di rawate. Nyari shopeng narik. Oh. Habis. Ya, habis kenapa ada? Dek ora nek wong kabeh ki nyambi. Belum mriki. Alah. Goreng-goreng nek apa ya. Berarti berarti tenan. Iya ketok emang nang warung pinggir apa sing kene jalan. Goreng-gorengan yang kene apa ning kono? Nang warung nganu. Goreng-gorengan ning kono. Enggok-enggokan rene. Warung toko lho, toko. Pangling guys, baik guys. Yo. Goreng-gorengan ning warung apa ning ndi? Nek goreng-gorenge ning warung ning kene yo adang. Adang karo gawe. Ya men goreng-goreng tok ning kono. Yati wong ngene. Deloke bareng nak bere padha apa ora? Menjek nomor Pak. Pak Eko kuwi lho. Wala guys. Tandurane. Njaluk aku kan iki dek beni bakal ngene iki guys. Iki lho, mbok apik, Mbok. Njuk sitok. Kae apik sing abang. Iki lho ya apik wi. Wis apik sing abang kan. Iki lho apik. Mulane tak kon tuku pot kowe. Kene wete kelangkang oke. Kene wete kelangkang jual bet ke. Endi rene? Lah kuwi sisih kono kuwi. Ki jenenge apa? Mungkin itu depan juga. Pandemen bakal sayuran guys soalnya. Enak nek golek. Nyepan, nang ngono ana. Apa? Anu, Pak Eko rene brang lho. Rene tak ngebelse to ya. Wel. Lah iya tak jenenge aku pangkling daleme pundi, Mbak? Lah ini ngomong ngono, Dek. Lah, kowe ning warung kae mangga? Jangan Ya aku ora kaya kowe nang warung. Dulu Mega. tinggal ngono aku. Tangan Mbak Amin. Oh, tuh aku ora mondok-mondok sik tangane kan. Ya. Renek penggunine iki. Badanku ki mobil ki sopo? Iki anak wedok iki. Nggih. Putrine kan kok mbah sakniki pun sak. Ya. Padha ae putuku jenenge Nona ki piye? Awake ene Jakarta iki. Wonge Tonton lho, Mak. lakune bae wis ora patut. Alah. Rene ora ngebelno jadukno ya gak metu kono ngedan. Mlebet mriko mawon. Hah? Mlebet mriki lho. Lah sik ngono. Nggih. Ki dek ben kene gong enak ya. Ki omahe Mbak sing kan. Omahe sing ndi sama kakung. Aku ah. Neng Ngawi iki pirang dina ya? Seminggu ya? Ya kaya mencerat to nyawane kae. Gusti Allah, paringi sabar. Kurun awake kan iki cilik. Weteng ing klimpruk teng ing sakmene kae. Klimpruk tenan. Lah wong mangane iki mangane kon sing ati-ati, sing jeroane kene iki wis ilang, sing lara kae ning jero.
omonge. Ya kuwi. Lambung. Wong taune ya saiki enak mangan nak ra enak. Sus buntu wae ta. Tenan. Operasi. Gak. Oh gak ya di anu obat. Anake wedok ana sing ngopeni, Mak. Tentremne ya, Mak. Iki marni awake kuru. Lah ngeluh nih, trimo iki, Mak. Kuru marni. Sakniki Kaya gebyak-gebyak kok. depen awake lemune ono dene. Iya, trimo wetenge rada ngrimpruk ngono lho. Dolan ini wis iso numpak motor tak loro iki. Pun. Aja numpak motor sik, ben waras. Motor apik kuwi nek dadi masalah kowe tiba motor remuk ora sah montoran. Ning kene iki lho dandani iki lho. Ndelok jawane ndelok wong sabatan ning kene. Ora sah numpak motor. Agak waras kok agak ngono. Nak lara ngentakne apa-apa. Yo, tak omong ngono, larane trimo jan. Yo, nuwun sewu dilakon-lakoni dhewe aja nyang anak putuku aku. Trimo. Aku kaya yo Berarti niki pun mendingan, pun wis mangane iki yo. Pokoke yo nyirik yo an, mangane yo ngati-ati. nggih cara ngono sik. Marni iki anakku sing alah kali balung awake gek dina-dina kerja ae. Aku sangar keling banget temen wae ganjaran. Wong maune kerja ngono Pak Hari lho. Trimo. Balik gak kuat. Gak kuat medal motor kuwi. Nggo motor elek to motor anu karo. Ora gelem anu mboten kuat nyelah kan. Terus omonge ndredeg kok suwe-suwe kok ambruk awake. Berarti nganu ya lambung. Ya kuwi Lambung. Heeh. Nggih, lambung. Lambung biasane iki mangane kasep, ngombine kopi. Biasane ngopi nopo mboten tiange? Lanjut guys, lanjut. Wah, lagi sawah apik, guys. Sawah apik, guys. Gunungnya rasanya tak gede padahal. Kayaknya kalenannya milih ya. Enggak masak omahe iki terus. Enggak masak kok, Mas. Sing dia, Mak. Omahe nek motor itu. Oke iki ya. Metu kono kene. Cara iki gak. Kayak candy ya. Guys. Assalamualaikum. Bedina aku ndelok iki lho. Nggih. Piye kabare? Omahe lara. Lara piye? Nangis naik. Ini deh, ngene. Narik. Gula iki kowe kemarin sirikane oke lho.
galak. Pokoknya Nggih. di sini. Yo, 100 Mas Kejagung. 115.